ibuke modern. Sebelah sana lagunya apa? Sembarang wes. Yo. Kene iki pasrah wes. Pokok pernah ngono jadi. Apa Li? Juragan. Ah, ya Li lagune sing enak. Lagune jare wong kene sembarang wes ngono. Barang Ah, yo Gage lho weh. Ayo aja longgo. Sesuk Baran. Sesuk budal jam 7. Iya. Ora usah dos. Ora usah. Iki ya gak usah dilangi. Ngilangi brengos tok. Ya iya. Ya Pak Pardi ya. Heeh wis. Tangi turu Awet. langsung gelungan. Pokok wangi. Ayo sebelum kita bersukaria, Iya. penggemar Tayub sudah siap siaga untuk nyawer. Sudah siapkah sawerannya? Siap dong. Sakjane ora nyawer Mbak Lili. Apa, Mbak? Kabeh bala-bala iki padha sedekah amal. Heeh. Polane awak dhewe iki anak yatim. Yatim. Anak yatim. Iya, tadi kita hibur penggemare lagune sing sekarepe weh. Iya, lagu sekarepe. Sing ajute greges. Iki kakek lagu greges dadine greges Wong kabeh kakean nandae. greges. Watuk kabeh. Kencing manis, Li. Kakean gula. Oh ya wes. Lagu terbaru pada tahun 1470. Burung lahir. Pokoknya terbaru tahun 70-an. Kita bernostalgia. Kendangannya sing tak tok gendang dut, tak tok gendang dut. Nah iku ya. Oh, wong kene seneng wis. Heeh. Apa kane golongane Mbah Yot iki? Mbah Yot. Ayo ya, kita bernostalgia. Ayo jotek kesuwen. Ayo. Ya, spesial. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Oh ya. Selera kita terlalu jauh berbeda.
wis lega durung? Durung. Durung ta, Bu? Maneh ta? Parang lagune. Kok kaya sik kurang. Heeh, kok getun. Hah? Salome. Wah. Salome ku teke anu. Teke Pak Pardi. Ajo Salome. Engko gek sak keranjang Salome. Tenang bae. Mama Mia engko ya Salome. Aduh yo. Pisan kas ya Mbak Lili. Khusus kanggo ibu-ibu wana kitri sing wis kompak. Budal mau jam 5 Li. Iya. Iki yo melok oren lho Mbak Er. Saking senenge ndelok sampean. Oh, melok nanggap iki. Bapake ngono budal mari magrib. Terus Ibu jam 5 mau kalau Li. Perlune ku seneng. Iya. Kasada 2025 iki tambah lancar sukses. Ono di bawah pimpinan Pak Kepala Desa. Siapa jenenge? Aduh, wis. Pak Wirya. Aja guyu Li. Aduh. Iya, ora dijak mah. Aku ngandani ngono mangko. Ora dijak aku ngoli. Pak Wirya ya, Pak Wirya. semoga tambah sukses. Tahun depan semakin rame dan sukses. Iya. Heeh. Aja lali nangkap awek dhewe maneh. Awek dhewe maneh. Iya. Ya aja tuwek-tuwek ya Li. Muga gak melenger ya. Tuwek titik wae Li. Heeh. Masih lemu ora ngapa sing penting ayu. Tahun ben aku tak diet. Diedel-edel bocone. Ayo lagune si Japaran Ibu. Josek Salome Bu. Sahara. Keliru duduk Rehana ta. Sahara. Kasihku. Lagune lemes lagune Bu. Ana ta lagu Sahara. Sahara, satu lubang pada. Tak lagu kasing anget. Penyanyi kali ini Risma. Ris, kowe ana lagu sing anyar ngapa lo? Statue. Setelan kuwi lho. Statue. Iya. Sira iki bendino live TikTok ora apal. Ini persembahan lagu untuk Jarane Risma lambeku angel. sponsor yang mendukung acara malam hari ini. Ada jarum coklat. Ada di depan sana yang berminat. Semoga laris manis ya. Rehana. Ibu-ibu. Ayang-ayang. Ibu-ibu yang ada di dengklek sana. Ayang-ayang. Lagu ayang-ayang. Yang ngono sing anyar Dedek, Aju Salome tok. Iya. Dilayani, oke? Jangan lupa ada jarum coklat 76 dan juga draft bir yang setia menemani. Yes, sampai mumete. Ada yang request ayang-ayang ya. Risma. Ayang Risma. Ayang. Lagune tak le aju sing anu. Duh, gede dawa. Apa nih? Tak le. Apa nih? Sikile. Wae sapa? Iku lho. Aja ngono. Aku di bawah umur. All time
biasa. Akhirnya kesini juga ya. Tibake gatel. Iya, ning kono mau ngempet. Wis biasa ngono pancene. Ning ndi-ndi ya ngono. Iya. Saiki sing gak biasa wae. Apa? Ibu-ibu kon rene wis ibu-ibu mak-mak. Wah, lek Agustusan tok. Masih seiki ora ngapal iki. Ayo mak, ayo mak. Ayo. Parane sing ditembel. Bocor ta. Meledos. Oke. Satu lagu lagi ya. Yaitu lagu yang berjudul Mak Jedor. Iya, tapi dileh ya. Ajo Dileparan. Ajo ban meledos. Terus. BRI teko. Oh, ngono. Bang Ya, Mekar ya. teko. Ngono ya. Mandiri teko. Oke. Aja nyamoni aku ta. Debt collector teko. Sing penting meriah. Oke. Dilayani. Yuk. Ayo pasukan joget. Pasukan joget Eman. Pasukan joget, pasukan joget. Hey. Ayo mama. Ayo mama. Ayo wis. Ayo mama. Aku iki tukang seniman. Uripe padha teropan. Golek duit saweran. Penting cukup gawe bayar utang. Sip, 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 sip. Ayo mama. Aku iki tukang tambalaban. Rajane untung-untungan. Nasib apik duit kampangan. Wayah apes wetengku rasa kenceng. Set. Adi Laras Nadiwana. Mak Jedor, Mak Jedor, Mak Jedor. Ya. BRI teko. Wah iki wayahe bayar angsuran. Mak Jedor, Mak Jedor, Mak Jedor. Duh. Pak Cakra teko. Wah iki wayahe ben omenan. Tambah mumet. Tambah mumet. Aduh mumet. Tambah mumet. Oh, Laras.
kena BRI. Aduh, sesuk tangi isuk iki Li. Ayo saiki. Kowe Hana, aja dek greges tok yo. Engko greges. Engko ge ana wis. Saiki jula-juli greges. Jula-juli cadi. Emen-emen janji rukun gak kurang sandang pangan. Adem ayem wana kitri sukses bersama Pak Wirya. Ngeding-ding warna sayang. Ngeding-ding warna salah potong kencang sampai nyaman nunggu on launan gak di. Aduh mula mak suarana adilaras bila ngeding mak suarana adilaras rasa jantung mula terkate statue Pokol sangat mak main ketiran ngalahkan saya tapi gajah ngalahkan saya tapi gajah. Bila enggak Kak Jaya mak rasa kepikiran lamun pula mak nara atika terus aki gadi nyaman gak bulan sabar bulan mulu bulan rasul mak areka luar biasa bandole Jawa Timur tapi ajuk lali double mulie tiketnya VIP double. Cak Santo monggo Cak Santo. Ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu undangan
hadirin sekalian ingkang sami kita hormati. Saderengipun dengan rasa rendah hati ingriki kita atas nama pramugari Tengger Brangkilen ingkang dipun sesepuhi Bapak Hadi Wijaya Wonogiri. Nuwun seagunge pangapunten awit kita pramugari mengganggu lampahipun tari remo ingkang nembe mawon asik panjenengan pirsani sesarengan. Tujuan kita pramugari namung kepengin derek mahargya meriaken hajat yatnya kasada hajatipun masyarakat desa Wonogiri ugi masyarakat Tengger Brangkilen ing mriki kula atas nami Bapak Suweria selaku Kepala Desa Wonogiri ugi panitia penyelenggara hajat yatnya kasada nyuwun seagunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Mbok pilih wonten kekirangan utawi kekelentuan anggenipun paring penghormatan arupi unjukan dadaran ugi tempat ingkang kirang cecek dhateng sleranipun perahu. Atas nami Bapak Sepuh Desa Wonogiri ugi panitia nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi masyarakat Desa Wonogiri ugi masyarakat Tengger Brangkilen sasampunipun laksanaken yatnya kasada dipun paringi gampang gangsar rejekine didon belaine dene menapa sedaya pramugari mengganggu lampahipun tari remo ingkang sampun asik panjenengan pirsani sarengan. Ing mriki kita pramugari kepengin meriaken hajat yatnya kasodo ing dalu menika kanthi kasrepaken tari remo penghormatan ugi tari remo penampilan. Ananging saderengipun panjenengan Bapak Ibu undangan Biyoto Sinoman kita suwun tindak dumateng sasana pagelaran. Langkung rumiyin panjenenganipun Bapak Suweria selaku Kepala Desa Wonogiri dipun dampingi Ibu Santi ingkang dipun dampingi Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Karyo ugi Ibu Gustini ugi dipun sarengi Bapak Sekdes Hadi dipun dampingi Ibu Dewi dipun dampingi malih Bapak mantan Kepala Desa Wonogiri Bapak Budi Asmoro Ibu Endang ugi Bapak Iksan Ibu Yani. Oke dipun suwun anggota DPR Pasuruan Bapak Aswardana saha Ibu Sus dipun suwun tindak dumateng sasana pagelaran. Maka Bapak Suweria saha Ibu
Bapak Sekdes Hati Sohibu, Bapak Ketua Panitia Pak Karyo Sohibu, Bapak mantan Kades Wonokitri kekalih Sohibu, ugi Bapak Aswardana Sohibu Sus, gotong royong nyambut gawe. Putri Solo dasarega para nyata ingkang diwujud malih Bapak Oko Iburin, Solo. Ayo monggo barisan diluruskan. Mulane kita kudu setiasa durunge ana baya aja lali awali ngewong tua laku sak laku alastari wi dodo ayo foto bersama, ayo ada pinggir wetan kabeh. Wedoke nang ngarep, lanange nang mburi. Kencengane dhewe-dhewe. Masakan sing bojone mulih cek didampingi Waranggono. Yewang menis peti sarana ning praja tiada prayitna wangkune sabarang ayo semprana mane
kuwasa eling-eling kita tansah kudu eling bapak ibu lan keluarga kudu eling-eling negarane kudu eling budayane uri kabudayaan junjung derajate bangsane eling eling kudu eling bebasan wae eren kita kudu eling eling kita kudu eling maraka maha kuwasa eling kita tansah kudu eling bapak ibu sak keluarga kudu eling negarane kudu eling kabudayane luhure kabudayan junjung derajate bangsane eling kudu eling bebasan waing aren kita tansah kudu eling Manjen nyoto bumi kita ing Nusantara maripa lajinawe Kartara harja tukul kang tinanto tukul kang tinanto mari jago lomba terang kacang delepoh rembuyu gendang kubis lambayong katon ijo royo dasar banyune tanusa ajak lumintuh iline sajatane ketiga rendang banyune cukup gua lapis sama pancen gede sumbere janji serangga tanda gawe anggarap sawer asume bakal ngundang asiling bumi nyata murakabi mane-mane keton bali ngolon apa setyane kelakon salembar kadang inangka salembar kadang inangka kudu sabalan harima timu sigarane nyayo rukun karo kancane lalela lelo lelo gamna mati kembang kenanga sing tak tres nani duweke kanca mas salah baragoda lambayo kudu sabar yen sida ulung nadalan tresno
gending wolu-wolu ning ngendi dadi marang mergo gendinge wolu-wolu nadyan wong susah tetep guyu prayogane aja gampang nesu melayan gampang nesu muda awak dadi guru sampeyan mas melu-melu sapa ya aku melu sing sayang ning ngendi dadi padang cari gampang golek sandang pangan yang bunga susah aku tetap nambah prayogane cok gampang kebranan yang gampang gabranan mes munda awak kesuram-suram aku gumu gandinge wolu-wolu sakiti katon sigerak ngene-ngene tansah ngaplak anut wi rama balungane lalu ngene mes rere rampak nabuke kapiye ora kleru kabeh tumindake kedok mas kedok siji loro telu papat tajak ngepo tajak nango aja nganti lali tajak ngepo tajak nango aja nganti lali bos wancini lore budaya kangen tayub minangka kanthi wayang mula adi laras ngati wana ngutiya marang tata krama pamriye supaya sinambang endahe jumbo marang langen tayub ditata ben guyu tur mangisi panyuwunku moga-moga kita bisa angadai nguri-nguri budaya kita sami sanyatane laneti peni yatnya kasabda 2025 moga tetap jaya moga-moga kali saler ing sambikala Matur sembadun penghormatan saking Bapak Kepala Desa Wonogiri, Bapak mantan kekalih dipun dampingi Ketua Panitia ugi Bapak Oko ingkang nembe mawon paripurna dipun sarengi Bapak Aswardana. Salajengipun ingkang dipun suwun tindak dumateng sasana pagelaran segenap perangkat desa Wonogiri dipun dampingi
BPD LPM Parisade ugi Rama Dukun Supayati. Maka dumateng perangkat desa Wonogiri dipun dampingi BPD LPM ugi Rama Dukun Supayati ugi dipun sarengi malih Bapak Legen Sepuh dipun sarengi malih anggota panitia Bapak Aryan Group. Monggo segenap perangkat desa nggih wonten Bapak Kopat, Bapak Agung, Bapak Marianto, nggih Mbak Lili. Monggo segenap perangkat desa Ketua BPD Bapak Suwondo. Ugi dipun saringi anggota Bapak Ponimo, Bapak Herman, dipun dampingi Bapak Romo Dukun, ugi segenap Bapak Legen Sepuh, Bapak Sanggar, Bapak Kasimin. Ugi dipun saringi segenap panitia wonten Bapak Aryan, Bapak Surit nggih saking seksi kesenian, wonten Bapak Budi Sesono, wonten Bapak Gunawan, dipun saringi Bapak Sadiono, Bapak Mistono, anggota panitia Bapak Subiono. Parisade ugi Mas Cibut Gembluk dan Ton Linmas. Moga Bapak Cibut sampure Pak Swiono Parisade. Moga Bapak Romo Dukun, Bapak Samad, Bapak Romo Dukun saking Ngatirjo, Bapak Keto, Bapak Romo Dukun saking Tosari, Bapak Kiri, Bapak Romo Dukun saking Staing. Oke, Bapak Romo Dukun saking Kalitejo, Bapak Priyo, monggo. Bapak Aryan, siap, monggo. Gendinge telu, setambah dangdut siji. Ya, ya dangdut siji, gendinge telu, ayo. Ya, gendinge papat Adi. Gending telu, dangdut siji. Ya. Dangdute gerigis. Ayo belandang diatur. Terima reti planja wetone sabaran nerima katang raya nyambut gawe hamewete sinden sendane para tangga
sing sayu sing rukun datang luntur tresno kolamring batuka anu cerita riki lajaman semana pahlawan wirasaka saka batura sing ora
Siji loro telu papat Lancang limo lancang jangan dilali lancang limo lancang jangan dilali Amada
terima kasih. Akeh sawerane. Wis, ora kerasa ta? Wah.